yen kembang menur Sang Hyang Candra nedhengi purnama sumunar kenyari kaya ngliling bawana. Kartika Abyara sumunar ngrenggani ngantariksa mimbu endahing swasaning wanci dalu. Ora kaya repat Panakawan ing samiya gegojekan angrengga endahing putri saking Surakarta.
ngendi? Putri ngendi? Ayo apik iki. Putri Solo. Putri Solo. Ayo ngono. Ayo nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ayo, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wis sanggeni ratu. Ha. Iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ayo. Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Ya. Jam piro? Tengah 11. Ora senengane iki. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Iya. Mau diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri. Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem ciluro Ora gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh bute mau nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku guru kleningan tok aku. Ki ada hari tanpa kleningan teko wayangan taluhun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya. Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembuan ra apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi. Kailok ya, Kong. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Iya. Heeh. Nganti seprene Nadianto mbiyen enek teknologi layar tancap. Ayo. Wis isih cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Ayo. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Heeh. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Iya, Karo londo-londo kaya overdome Jaka Sembung ngono kae. Engko saya bengi terus ganti filme Jet Li. ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen. Heeh. Layar tancap kukut ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumperambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padhang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Truk. Nggih ngoten niku. Elaelo. Ela-elo. Heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Ki lek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi Wi miner ora pales, miner. ayo.
Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo Cak, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados.
Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Angger arepe Pak Yoyo. nembang ngarepe kei hah ngono sik. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan. Piye kabare? Sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat Ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Doane wong. Saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon ing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Ha nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih dudahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Tur ya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Heeh, jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ha iya. Senengane karo kanca kaya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin. Putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Irung bangir weke sapa tang irung bangire ya duwe umat lambe tipis weke sapa tang lambe tipis ya duwe ku janggut nyatis weke sapa tang
janggut nyatis yo duwe kuman bangkeane wek sapa tang bangkeane yo duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing duwe tutuk yen duweku iki piye wek sapa tan mestine ana sing duwe mah iki piye wek sapa tan iki wek sapa tan iki wek sapa iki piye wek sapa lintang mestine ana sing duwe yo mas iki piye wek sapa tan lintang mestine ana sing duwe sapa lintang Tabayun oleh Pak Lonteng iki wek sapa iki lho iki wek sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Doh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken sayu anakku wedok iki aduh. Kene nduk, bocah ya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi.
Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho Oh, maksudnya. ngoten, Mbak. Iya, ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Lho, Kula tenan. dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Kene. Ayo. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tekon pergi ora. Duh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salam. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Weh. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Bayangi Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ayo, ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhine pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati ambantusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang gara-gara gara-gara
Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruk pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Udu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne ditembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. Kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki napane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kalih anu sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira seden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora.
Ayo ayo Bu, monggo monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengaken Banyuwangi, nggih. Banyuwangi Mas Petruk nggih. Mambiat mek. Yuh, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan ten mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan le belambiangan belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih, Sewu. Lah niki semangat semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budhak, Bu. Yo, yo. Ayo Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel as suarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas ken Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo, monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara Belambiangane Nuswantara. Iso-iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok duyuhi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lor lan kedal ala sangkar. Nagen-nagen iya. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Alah los, Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Pilek. Bakonge separuh sumbing.
Mak ngomong mak ning. Lah separo sumbing iki piye? Suarane piye? Piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemangna nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ido. Nyui. Aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nemang yang apik banyu wangen ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih miteng. Ora nganggo. Hang kalivya belabiangan belum banget bagong enak-enak belabiangan mumbul gong Ndolot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. kok malih mari mboten miteng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Non Perhati ngrusak lagu ngono kuwi ya. Ayo. lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti. Oh, ngoten. Oh, oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa nampa gerejakan? Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Nggih. Yuk.
Aja lenggase terakhir. Ayo. Ya di
tambahi loro, Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, Berempat merah-merah jambu. ayo, Oh, kaya apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. ayo. Yo, diaturake yo. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Para subscriber Kultati Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih.